Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Summa jami'una min al-anbiya'i was-salihin wa sahabati at-tabi'in sallallahu sultan awliya Syekh Muhammad al-Ajlani wa sallallahu Syekh Al-Hasan al-Basri wa sallallahu Syekh Rabi' al-Adawiyah wa sallallahu Syekh Sufyan al-Thawri wa sallallahu Syekh Hudayl bin Iyad wa sallallahu Syekh Ibrahim bin Adham wa sallallahu Syekh Yazid al-Bustami wa sallallahu Syekh Zadan al-Misri wa sallallahu Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali al-Dusi wa sallallahu Syekh Ahmad bin Arabi wa sallallahu Syekh Abdul Salam bin Mashishi wa sallallahu Syekh Abu Hasan al-Syadili wa sallallahu Syekh Abdul Abbas al-Mursi khususan ila mu'alif hadal kitab Syekh Ibn Athaillah al-Sakandari khususan ila hadrati qutub hadal zaman wa sa'ir al-awliya'i syai'un lillahi lana wa lahum al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bi mahabbatihi wa tasharrahum bi syuhudi 'azamatihi wa hayya asrarahum li hamli abai ma'rifatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri 'azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, alhamdulillah para hadirin hadirat, muridin muridat, salikin salikat, panjenengan tasih ditakdiraken Allah sami-sami saged ngahadiri majelis pengawasan rutin kitab Al-Hikam. Mugi-mugi kula panjenengan terus ditakdiraken saged istiqomah lan ilmu kula panjenengan manfaat fid dini wa dunya hatta akhirah. Amin Allahumma amin. Niki nglajengaken hikmah ke 9 nggih. 10 nggih. Napa niki? Al-a'malu suwarun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ilmihi fid dharain amin. Rabbi yassir wa'in. Al-a'malu suwarun qaimatun. Amal-amaliyah itu adalah suatu rupa, suatu bentuk fisik, bentuk jasmani qaimatun sing jejeg. Niku amaliyah. Wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha, adanya rahasia ikhlas sir fiha di dalam amal itu. Kemarin sudah diterangkan sedikit permulaan tentang bagaimana para aulia itu tidak sekedar beramal tapi harus mengandung keikhlasan, yakni semata-mata untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di antara mereka ada yang bukan lillahi ta'ala tapi billahi ta'ala, tujuannya untuk qurbah, untuk mendekat kepada Allah. Kemarin kata saya sampai niki nggih. Walidza qalat Rabi'atul Adawiyah nggih.
Dawuhipun Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah, ma abadtuka khaufan min narika. Halaman 50 nih. Dawuh Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah, ma abadtuka khaufan min narika. Kula niki mboten ibadah ngawula ibadah dhateng panjenengan Gusti niku keranten khaufan krana ajri wedi min narika saking neraka panjenengan, wala tama'an lan boten keranten ngarep-ngarep fi jannatika dhateng swarga panjenengan. Wanisbatil ibadah dan menisbatkan ibadah ilaiha marang Rabi'ah, wa ikhlasul arifin dan utawi ikhlase wong-wong kang padha makrifat iku syuhuduhum oleh ningali sinten kaum arifin infiradal haq ing oleh istilahnya nginjeni zat kang hak, maksudnya untuk mentauhidkan semata-mata, istilahnya semata-mata untuk al-haq, karena memandang itu adalah dari Allah, bitahrikihim kelawan ngobahake kaum arifin wataskinihim lan ngenengake kaum arifin. Jadi segala gerak-gerik kaum arifun itu sing ngobahno niku hakikate, niki cara pandang hakikat niku nggih Allah, sing menengno niku nggih Allah, sing budalno nang masjid ya Allah, sing ngelungguhno ning gone majelis pengajian nggih Allah. Min ghairi ayyarau li anfusihim, bukan dari memandang melihat amaliyah itu bersumber dari dirinya. Karena nek memandang amaliyah itu sumbernya itu adalah dirinya, niki akhirnya banyak penyakit. Sampun bolak-balik diterangkan, kita memandang amal itu dari diri kita, penyakit-penyakit itu ada. Merasa berprestasi, merasa sudah mentok amalnya, merasa wis duwe sangu, wis cukup sangune, wis cukup ngamal biyen wis wah iku. Terus ngiriya, ujub, sum'ah metu sedaya. Niki bermula dari memandang amal itu dari diri sendiri. Nah, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono obah lan menenge. Kalau memandang setiap gerak-gerik itu ya dariku kok, wong iku aku kok, yang ini ku akhirnya yarol li'an fusihim haulan wa quwatan ing daya dan kekuatan. Fala ya'maluna mongko ora ngamal sapa para arifin wong sing padha makrifat al amala ing amal illa billah kejaba kelawan pitulungi Allah, la bi haulihim wala quwwatihim. Niki puncaknya orang ikhlas ngene iki. Dadi niki pun mentok. Ditolaki ikhlas sing paling dhuwur niku sinten? Nggih niki. Ikhlasnya para nabi, para rasul, ikhlasnya para siddiqin, para auliyaillah itu mentoknya di sini. Napa? At-tabari minal haul wal quwwah. At-tabari minal haul wal quwwah, bebas dari merasa berdaya dan memiliki kekuatan. Artinya sedaya obah kula meneng kula niku sing obah Gusti Allah. Wong kekuatan niki ya teko Gusti Allah.
Aku iso budal mlaku nang masjid sikil ya teko Gusti Allah. Sejak kapan aku gawe sikilku dhewe? Ono tau wong gawe sikil dhewe nyetak nyetak apik-apikan kabeh. Tak gawe putih, tak gawe gede, sikile kok gajah. Tapi karena cara pandang para arifin adalah para ahli ibadah yang dekat kepada Allah ini adalah semuanya dari Allah. Tabarri minal haul wal quwwah. Kekuatan mboten enggak ada kekuatan. Iku sedaya saking Allah. Nah, karena beliau seperti ini makanya ketika dipuji mboten niku sanes merasa remeh ya. Padahal dia sudah berbuat banyak sekali untuk bangsa misalnya, untuk negara. Gak kepingin niku nopo mengajukan gelar pahlawan nasional mboten kepingin. Kan kata kiai-kiai niku pun sedo 50 tahun baru angsal gelar pahlawan nasional karena ndak pernah merasa aku iki pahlawan mboten. Wis memang kudune ya ngono ngoten. Kudune pancen aku kok diparingi Gusti Allah kekuatan iso berjuang, iso bela negara. Ya wis. Iku memang lillah, ya pancene kanugrahane Allah Indonesia ini sangat merdeka. Memandang semua itu adalah dari Allah. Makanya pembukaan Undang-Undang Dasar ya, itu berkat rahmat Allah. Kalimat pertama ini ngoten. Bukan berkat rahmat Tuhan yang Maha Kuasa, karena kita kan Pancasila ngoten. Jadi pembukaan UUD Undang-Undang Dasar itu berkat rahmat Tuhan. Ini menandakan bahwa pendiri bangsa kula panjenengan ini ulama tok markotok. Ulama yang tidak sekedar nopo istilahnya hanya berwawasan cetek ya, hanya bisa ngaji mboten. Secara kedalaman agama luar biasa, secara wawasan kebangsaan juga luar biasa. Ini menandakan. Maka ketika membahas ikhlas niki seperti yang disampaikan kemarin, kita tentu tidak bisa ikhlas kalau tidak mengenali penyakitnya ikhlas. Napa? Riya, sum'ah lan ujub niku wau. Ketiganya bersumber dari pandangan dari diri sendiri dan juga pandangan orang lain. Ini memang abot. Riya niku faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ikutan Al-Quran. Faman ya'mal kok tadi lali nama jadi niki menandakan saking ayat niku wau bahwa amal sing enten unsur-unsur selain Allah niku sebenarnya termasuk syirik. Tapi syirik niku enten syirik sing ageng, enten syirik sing alim. Nah, syirik cilik niki termasuk di dalamnya adalah riya. Maka Ibnu Abbas menafsiri ayat niku akhir surat Taubah niku adalah wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada, itu jangan sekutukan Allah dengan sesuatu. Itu bukan syirik secara kados tiang kafir nyembah berhala. Ini ku termasuk, tapi syirik di sini justru yang banyak adalah syirik riya, berupa riya. Riya ini berawal dari pandangan makhluk. Tapi nek menurut Syekh Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, ketika kita misal tidak melakukan suatu amal, boten ngelakoni amal, tapi boten ngelakoni niku krana
makhluk krana menungso niku pun mboten ikhlas. Niku berarti pun riya. Aku tak nang masjid rek, ngono misalnya. Tak melok pengajian. Cekne yo ketok rodok wong sing ngerti agama sithik-sithik. Cekne dianggap ngoten. Nah niku pun jelas riya. Dene berangkat ya, terus melok ngaji, melok pengajian dan napa? Dia kepingin dipandang wong bahwa dene ngaji. Nah itu niku riya. Tapi tiangnya ini mboten berangkat. Misalnya, aku wedi aku nek ngaji. Engko nek ngaji aku diarani wong sok-sokan ngono sa. Dikasih budal wis. Padahal dereng ngamal kan berarti mboten sido ngamal. Lho, gak budale tiyang niki pun termasuk riya. Karena napa? Mumpun mboten krana lillah. Sudah krana makhluk ngoten. Jadi sing riya niku mboten cuma sing ngamal, tapi mboten ngamal niku juga termasuk riya. Ini memang angel menjaga napa niki keikhlasan niku angel. Makanya sampai ada ulama-ulama niku sing saking nemene kepengin ikhlas niku njaga keikhlasan niku sampai ekstrim. Napa ekstrim niku? Nemen oleh Joko niku sampai nemen nih. Iki Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Iki termasuk gurunipun Imam Syafi'i. Sufyan Ats-Tsauri niku sampai mboten kepingin kenal kali murite. Kepingin kenal jenenge tok niku mboten purun. Soalnya apa? Makin nek kenal niku akhirnya berawal dari kenal niku makin terus nafsu kali setan iki mlebu niku macam-macam. Nek wis kenal aku kepengin dihormati, ngono kan nggih. Kepengin dimulyakno, kepengin dicucup tangane, misalnya ngoten kan. Lho niki lho, saking aluse penyakit saking amal niku sampai para ulama niku menjaga, mempraktekkan napa niki benteng terhadap keikhlasan ini. Gak usah kenal. Soalnya lek wong kenal iki kok malah ribet, malah kepengin ngene, kepengin dimulyakno, ngono kan. Engko nek nang dalan kepengin disopo, misalnya ngoten kan. Lho niku halus niku mboten krasa. Tapi niki ekstrim ya, kalau panjenengan wis biasa mawon, gak usah deh. Sosokan kepengin niru, tambah karo sing kenal malah lebih soro. Mati melaku dhewe ta ya. Nek dianggap ngoten. Dan niku sampai ngoten. Maka suatu ketika Syekh Sufyan Ats-Tsauri ini kecemplung sumur, Pak. Kecemplung sumur karena dia ini kan kepengin kenal niku wong. Ditulungi kali nggih santri-santri termasuk. Ah mboten saya, monggo niki kula ulurin apa tali, kula cuma. Sapa kon? Ngoten. Waduh, kula fulan. Lho kowe ngaji nang aku. Nggih. Waduh gak usah. Gak usah. Engko malih aku iki napa ya? Kayak kepingin dibayar kali pitulung niku wae lho. Nggih, mungkin pas ditolong niku terus mboten niat mboten, tapi sak mantune ditolong, biasanya terus mantun ngeten. Enak ya tibake dadi kiai kuwi. Nadi ditolong wong. Lah ngeten lho. Nggih napa mboten? Berpotensi ngoten kan? Punya potensi meskipun tidak pada saat kejadian niku sakjane mboten, tapi sudah itu ada rentetan sing nggarai akhirnya meneh ngaji niku kepingin tak terkenal nek nang ditulung wong akeh, kepingin masyhur, kepingin namanya terus dikenang lah, viral kan, kepingin viral dan sebagainya. Jadi sampai ditulungi waktu ten jerone sumur niku ditakoni sing nulung niku. Sampeyan ngaji mbek aku gak ngaji saya, enggak sampai wong akeh. Akhirnya terakhir ngeten, lho saya laten mriki niku lho sinten sing mboten ngaji ten jenengan, wong jenengan niku istilahnya niku ulama gede sak kota niki istilahnya sak kabupaten niki ngaosi ten jenengan. Ya wis babane jan aku tek nang kene wae, nang jero sumur ngoten. Akhirnya ana santri niki sing rada pinter, wis ngene. Celukno wong Arab Badui, Arabi nggih, Arab pedalaman
sing mboten ngerti napa-napa sing lolak-lolak ngoten iki. Nurini. Napa? Ana wong kecemplung sumur tulung ngono. Lah sampean kok mboten nulungi? Iku guruku gak gelem ditulungi soalnya jare. Dadi akhire Arabi niki moro endi wonge? Sampean kenal aku pisan. Oh, ngoten kali Sufyan Tsauri niki. Sampean kenal aku pisan. Kenal ngerti jenenge gak ngerti kok sampe sampean kenal. Masuk kene tak tulungi wis gelem. Oh, berarti gak apa-apa iki. Jadi sampai ngenteni wong sing gak tau ngaji baru gelem ditulung. Ya niki wis angel lah nggih kula panjenengan nek mboten kelas niru ngoten niki. Artinya ada nih wali ya, kaum arifun yang sedemikian menjaga keikhlasannya karena alasan ini aku kok nek ditulung karo wong sing tau ngaji nang aku terus mari ngono aku kok halus mlebu nang ngone atiku nafsuku iku terus benerno iya kudune ya ngono santriku ya ngono lho akhirnya kan malah ya opo tapi orang yang bukan berarti kula panjenengan terus ono kiai kok ngongkon-ngongkon santri nggih mboten napa-napa karena biasanya dengan buah khidmah kepada kiai justru santri niku oleh barokah akhirnya ilmunya luwih manfaat. Artinya nggih ojo terus ketrungu ceritane Sufyan Tsauri terus kiai-kiai ku yo opo dicucuk tangane mbek santri kok gelem ae berarti ku riya nggih mboten. Nggih, bukan artinya ada orang yang mempraktekkan seperti itu. Tapi di sisi yang lain untuk ulama-ulama kiai-kiai para habaib yang mungkin dicocok tangan nih dikenal orang, bisa jadi beliau juga ikhlas, ngoten nggih. Insyaallah beliau ikhlas. Kepingin ditolong niku karena murid iki kepingin khidmah. Ten kene kitab Ta'lim Muta'allim, Ikhya Adabul Alim wal Muta'allim sedaya niku kan diterangkan khidmahe santri nang gone gurune iku ndadekno barokah, akhire ilmune iku sok tambah bahkan digerojok kali Gusti Allah. Makane nek kula panjenengan boten gelem ditulungi niku sakjane kerugian bagi santri. Tapi karena Sufyan Tsauri iki fokusin nang awake dhewe, wis pokoke mau. Nggih mboten napa-napa, memang dadi wali niki gurune Imam Syafi'i. Tapi terus mboten usah ngejudge, mboten usah sok-sokan ngoreksi ulama. Kula panjenengan iki sanes ulama. Sanes terus mengkoreksi atine wong awam mawon kula panjenengan mboten angsal. Nah, ngoten lho nggih. Nggih, menduga-duga suudzon pada atine wong awam ae gak oleh. Apa meneh suudzon nang gone ulama iki suul adab temenan nggih. Mboten angsal. Nah, dadi nek ana kiai kok prakul ngene jenengan kok mboten menapa. Mesti beliau punya dasar, semuanya punya makom sendiri-sendiri, punya dasar sendiri-sendiri. Kenapa kok begini? Ini kumpul. Sampai sebegitunya menjaga keikhlasan itu. Maka Sufyan Tsauri niki dulu pernah berguru kepada seorang sufi pertama. Keranten sufi niki nggih, sejarah tasawuf sufi niki kan ditelisik kali para ulama niku sebenarnya kapan sih mulai ono istilah tasawuf, mulai ono istilah sufi iki kapan? Kan Kanjeng Nabi para sahabat gak tahu ngomongno sufi kan ngoten iki. Sahabat. Berarti sufi niki munculnya kapan? Misal Imam Junaid itu sufi, tapi Imam Junaid itu lahirnya abad ketiga, pun 200 Hijrah. Lah, apakah Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi itu sufi pertama? Oh, dudu, dhek duwe guru. Nah, ditelisik. Gurune sinten? Guru sampai Syekh Ma'ruf Al-Qarqi. Syekh Ma'ruf Al-Qarqi niki lahir pinten? Sampai ketemulah secara kesimpulan sementara sufi pertama niku namanya Abu Hashim. Abu Hashim saking Kufah. Gelarnya Abu Hashim Al-Kufi atau Abu Hashim As-Sufi. Sampai dijenengi Abu Hashim As-Sufi. Karena sampai sekarang banyak ulama yang meyakini sufi pertama yang mendapat harusnya itu ya Abu Hashim nih. Beliau ini
di Baghdad ya ten ngene Kufah niku memakai baju kasar saking bulu domba. Tapi janes bulu sing pun diramut apik kaya bajune artis-artis mboten. Memang baju bulu di zaman para sufi itu bulu sing bener-bener dereng diumbah niku. Akhirnya nek digawe niku gatel. Gatel terus mambune gak enak. Ini terus ulune kambing kan mboten enak. Ini sing didamel niku paling diumbah sesuai sak-sake terus didamel. Terus dia ini ahli ibadah, nggih wonten rencang-rencangin mungkin sekitar 20 orang atau berapa, senengane wiritan bareng, terus menyepi uzlah. Jadi kira-kira memang Abu Hasyim inilah sufi pertama. Lah, Syekh Sufyan Tsauri ini pernah berguru pada beliau, belajar satu bab ilmu, namanya ilmu riya. Napa sanjange Abu Hasyim niku dateng Syekh Sufyan? Napa riya niku Abu Hasyim? Menurut jenengan niku riya niku napa? Kata Abu Hasyim Al-Kufi atau Abu Hasyim As-Sufi, riya itu adalah tarkul amal li ajlin nas riyaun wa a'malu li ajlin nas syirkun. Tarkul amal, meninggalkan amal li ajlinas, karena alasan manusia, makhluk. Iku riya. Nggih mirip kados Fudail bin Iyad wae. Gak ngamal iku berarti kok duduk krono Allah tapi krono menungso, iku riya. Tapi beramal juga li ajlinas iku syirkun, syirik. Jadi meninggalkan amal karena manusia, beramal karena manusia. Nah, kenapa kok syirik? Kan syirik niku napa sih? Ketika ditanya, definisi syirik niku napa? Syirik itu menyekutukan Allah. Jenengan nyembah sesuatu, terus nyembah sesuatu yang lain. Kalau panjenengan sujud koyok-koyok nang Gusti Allah, tapi sing diarep-arep duduk Gusti Allah. Iku hakikate kula panjenengan boten nyembah Allah, tapi nyembah sing diarep-arep. Nyembah popularitas, nggih. Nek kepengin oleh dhuwit nggih nyembah dhuwit. Berarti niku syirik. Berarti wong nek ngamal mengharapkan selain Allah niku syirik. Orang ngamal iku riya. Berarti ana apa sih kok bulet ngono iki? Nggih. Jenengan salat di soft depan, nggih, soft ngajeng. Cekne kepingin diarani wong sing saleh. Cek wong tok misalnya. Iku berarti syirik. Tapi jenengan aku ojo nang ngarep lah, tanah mburi ae kuwaten kok diarani anu. Nah, niki kan berbuat meninggalkan amal karena manusia. Ojo satu sungkan, tanah mburi ae. Berarti iku riya. Berarti nang ngarep iku syirik, nang mburi iku riya. Sedekah, nggih. Aku anu ae lah, ojo sedekah 10 juta nang masjid. Gak usah disebut jenenge, sungkan aku kuatir riya. Hamba Allah ya 10 juta atas nama hamba Allah. Kuatir riya aku, iku riya. Tapi disebut namanya yo umumno pas Jumatan cek eru wong nak aku mbak. Iku syirik. 10 juta cekne disebut, iku syirik. Tapi 10 juta gak usah hamba Allah ae, iku riya. Jadi nopo, keranten nopo kok ini serba salah lah terus orang amal. Loh, kan pun jelas ya. Tarkul amal li ajlin nas wa a'malu li ajlin nas. Garis yang digaris bawahi adalah li ajlin nas. Artinya nopo? Nggih jenengan ten soft depan apa soft belakang, soft tengah, pinggir, ojo krana menungso. Terus pokoknya lillah aku bonang di dilungguh terus tak nanti lillahi ta'ala.
Aja ana unsur makhluk niku wae. Ba iku disebut jenengku aku sedekah gawe masjid 10 juta. Ba disebut bakal disebut lillah. Disebut ya karepmu, mbok gawe hamba Allah ya karepmu, kanggo umumno ya karepmu. Lillahi ta'ala. Niku. Atik kaya bareng. Saya minta 10 juta. Tapi hamba Allah saja. Wah. Barang diumumno hamba Allah. Wah iku iki. Padha ae. Nggih. Niku tasih ada unsur makhluk masuk di dalam amal. Padahal ketika ada unsur makhluk berarti pun boten lillahi ta'ala. Aku tak rek melok pengajian sungkan ambek tonggo-tonggoku arek. Dadi melok pengajian iki krana sungkan. Tapi kamu sih gak melok pengajian aku. Gak enak wingi ngene-ngene ya padha ae. Ngamal utawa gak ngamal sik krana menungso niku tetep gak ngamal pun wis riya ngoten lho. Masih gak budal niku wis riya ngoten. Ya ini betapa lika-liku nafsu niki lembut sekali kadang-kadang mun berusaha tapi sik kepleset nasi keblungu. Ya niki pentingnya terus ndolek ilmu ngene iku. Karena ilmu niku Gusti Allah niku mboten habis, mboten entek digali. Dan para ulama-ulama yang arif billah niku ya jauh di dalam jangkauan kula panjenengan sing awam niki jauh sekali. Maka ngaji nggih kudu pelan, dipraktekno nggih pelan, nggih mboten terus dadaan kados pendidikan zaman saniki enten kursus kilat, enten pengajian kilat, pesantren beledek. Sono pesantren kilat, ono pesantren beledek mana telung dino kaya apa ya gawe bengok-bengok kullu bid'atin dolala kaya Allahu akbar dimutok. Ya niku mau. Karena sing kilat ae gak dadi apa mana sing beledek madhong. Karena ngaji niku memang mboten saged sekejap meskipun zaman sakniki wonten media niku bisa memudahkan dolek nopo-nopo gampang, tapi tetap proses mengamalkan, mempraktekkan itu butuh waktu yang bertahun-tahun, bahkan mungkin seumur hidup. Kalau panjenengan belajar tentang riya nih nggih mboten lulus ibaratnya ngoten kan. Wong belajar Fatihah mawon biyen nauten mboten apa? Seten TPG nggih. Waktu praktek sholat itu kan Fatihah balik mana kan ngoten. Karena apa? Fatihah ini menjadi wajib. Niki syarat sah salah satu nek Fatihah yang beleset wis niki batal nek ten madzhab Syafi'i. Makanya sing diteter niku Fatihah. Akhirnya santri ini gak ngerti kok Fatihah gak mari-mari. Baca Fatihah iso saulan dhewe pemane belajar riya. Syekh Sufyan Tsauri niku ngaji ten ngene Abu Hashim Al-Kufi ini pokok ibang riya opo carane ikhlas. Niki sing garai amal kula panjenengan akhire gak ono artine. Nah ngoten. Saking kepingine Syekh Sufyan Tsauri menjaga napa niki keikhlasan niku sampai koyo ngoten. Karena lembut, betapa lembutnya riya niki. Dan kata Imam Al-Ghazali riya itu tidak hanya macam-macam gitu, praktek riya. Misalnya enten tiyang niku pokoknya riya niku berdasarkan penampilan ngoten. Pokoknya aku lek kelambian niku sing sederhana wae. Cek ketok mirai. Engko lek aku gawe pakaian sing apik-apik kok dikira kedunya nang iki, seneng dunya. Ya, akhirnya pakaian biasa. Maka dia sik nembe gawe kelambi niku pun dosa menan. Nggih. Pun riya. Ada kata Imam Ghazali orang itu yang melalui ukuran tubuh juga ada. Aku cek ketok wong sing ahli ibadah meripat iki cek
rada ireng-ireng terus ahli poso ketok cekong. Nah, niku sih bisa. Zaman dulu banyak ketika zaman Imam Ghazali. Lalu ada juga orang sing riyak niki melalui kata-kata. Pendakwah, tukang ceramah, tukang ngisi ngaji, ngisi khutbah, sing biasa ceramah terbuni-buni niki juga sangat rawan. Nopo sing diharap-harap saking ceramah, nopo sing diharap-harap saking ngaji ini, rawan tercampuri, sangat rawan pendakwah, penampilan. Kata Syekh Ramadan Al-Buti, misal tenggene Mekah niku kan wonten petugas kebersihan sing nanti ten Mekah. Petugas ten mriku niku nggih kados tenggene beberapa negara itu kan terhadap pekerja itu kan disiplinnya tinggi. Mboten nausal istirahat itu mboten nausal. Nah, baru boleh istirahat kalau sholat. Makanya orang pekerja di sana itu nek istirahat kepingin lungguh sholat. Nah, itu kata Syekh Ramadan Al-Buti, sholatnya orang yang seperti ini karena niatnya untuk istirahat, bukan lillahi ta'ala. Maka dia sholat, tapi mboten asal napa-napa nih. Karena motivasi utamanya adalah sholat. Istirahat. Nah, sami kados tiyang di kantor misalnya nggih. Di beberapa kantor atau mungkin di pabrik intine sing pekerja niku baru boleh istirahat kalau sholat, makan ngoten niku wae. Lah pas enten pekerjaan sesuatu yang niki harus diselesaikan, tapi kok dek ini merasa malas atau merasa tertekan, cara menghindari nang wis tak nang masjid ae tak sholat. Sama. Maka dia menuju masjid, menuju sholatnya itu juga karena untuk menghindari pekerjaan. Niki hati-hati. Artinya liku-liku di era modern ini kata Syekh Said Ramadan Al-Buti itu juga banyak jebakan-jebakan nih. Artinya hati-hati. Hanya karena kita ingin menghindari seseorang atau menghindari sesuatu, akhirnya sholat, akhirnya misalnya enten tiang kan enten nggih, ten video niku. Tiang niku dikepung, niki film lho ceritane. Karena film ten Timur Tengah nggih. Tiang niku dikepung punya kejahatan ditangkap polisi kan. Polisi ini Islam. Tiang isih sholat, sih ojo-ojo. Isih sholat. Etikanya kalau orang sholat ya ngerteni mari. Bareng sholat begitu salam kate dicekel. Sholat maneh? Allahu Akbar. Ngadeg maneh. Waduh gak situ maneh. Sampai 2 rakaat kan salam maneh. Salam. Kate dicekel maneh. Allahu Akbar. Waduh sholat maneh. Ya apa iki? Bareng sholat ketiga wis mari ngene. Begitu salam noleh ngeten mencolot nang jendela, melayu. Nah, sholat yang pertama mungkin dekne ikhlas, tapi sholat kedua, ketiga dan selanjutnya untuk menghindari penangkapan kepolisian itu tidak sholat, itu muspro niku. Karena kepinginnya menghindari kepolisian. Nah, ini jadi macam-macam bentuk-bentuk zaman sakniki, mungkin dulu juga begitu. Intinya segala sesuatu niki hati-hati. Makanya kata para ulama, setiap mau melakukan sesuatu bukan hanya sholat, donga Allahumma anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak, itu setiap badhe napa mawon nek saged niku mendidik hatinya, ngelurusno maneh. Badhe budal nyambut gawe, nyetater sepeda motor, nyetater mobil, meneng sik diangen-angen aku kate nang ndi, kabeh kerja, gawe sapa, dolek apa. Ketika kita ndonga Allahumma anta maksudi niku kaya didik atine nafsune Gusti panjenengan sing kula tuju, saking kerja niki, saking dagangan kula niki, saking kula teng pasar niki, warido kamat niku sing kula nurut niku ridone jenengan kok.
ridho jenengan. Artinya nopo? Suatu saat ketika di dalam pekerjaan itu ada hal-hal, di dalam bisnis itu ada hal-hal yang kita lakukan nanti membuat Allah tidak ridho, dihindari. Senajan kelangan duit, senajan kelangan iki wis ngarai pangeran bendu niki. Pangeran mboten ridho, mboten. Kepingin bojo pembeli ya rada ngapusi wis gak. Pangeran mboten ridho. Akhirnya ngoten. Jadi justru noto niat dari awal niki membuat belakangnya niki lurus. Pada umumnya ngoten. Tapi napa enten tiyang sing awalnya niatnya salah tapi terus bener di akhir? Bisa. Kata Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin niku bisa. Ada orang pertama niatnya mboten bener misalnya. Misalnya ngoten niku, melo ngaji niku niate pokoknya kepingin ketok ustad lah atau alim dan sebagainya. Bareng ngonten di tengah-tengah oleh ngaji 5 pertemuan, 10 pertemuan, dekne sadar, oh berarti salah ya niatku. Nah, mulai saiki niatku dulu lurus, kudu kenceng, saged. Jadi di awalnya mungkin niatnya mboten bener, riya, kecampuran dan sebagainya, tapi di akhir-akhir terus sadar oleh hidayah. Nah niki lho, barokai ngamal, barokai napa niki ngibadah. Senajan niku dereng saged ikhlas terus aja terus gak ibadah, keliru. Barokai ngibadah, barokai doleh ilmu, maka itu saged dibenerno kali Gusti Allah. Imam Ghazali sendiri kan mengakui, saya dulu waktu mencari ilmu itu tujuannya bukan untuk lillahi ta'ala. Itu diakoni kali Imam Ghazali di beberapa kitabnya beliau. Jadi beliau ini karena ditinggal mati orang tuanya itu masih kecil, akhirnya dititipno menjadi seorang ulama. Lah niku keranten tiang boten gak ada Imam Ghazali kali adik Ahmad ini akhirnya dilebetaken ten ngene Madrasah Nizamiyah. Madrasah Nizamiyah ini adalah sekolah negeri. Sekolah negeri niku wedal niku nggih. Negara niki mbiayai sapa wae sing gelem sekolah, gelem doleh ilmu iku digaji. Nah, cek oleh biaya hidup ngoten. Makanya dulu pada zaman Khalifah Abbasiyah enten Baitul Hikmah niku ulama-ulama ilmuwan Islam itu luar biasa. Sampai melahirkan berbagai ilmu matematika, enten aljabar, enten Ibnu Sina, top ulama-ulama zaman enten Baitul Hikmah itu. Karena apa? Ulamanya digaji oleh biaya hidup. Nah, sehingga niatnya Imam Ghazali ini dulu cari ilmu itu ya untuk cari pendapatan. Kados tiyang sakniki kan sekolah untuk cari pekerjaan. Nah, mirip lah. Jadi niru Imam Ghazali sebenarnya orang-orang sakniki. Tapi Imam Ghazali sing salah sing awal-awal sih ya. Sekolah, kuliah, niatnya dolek pekerjaan, dolek bayaran. Semakin tinggi ijazahnya, semakin tinggi gajinya. Diakoni kali Imam Ghazali. Tapi ketika saya menyadari betul sampai Imam Ghazali niku stres. Ada 6 hari niku mboten saged ngomong napa-napa. Depresi karena mentok. Secara keilmuan niki kan beliau menguasai filsafat, menguasai fikih, menguasai tasawuf, ideologi. Dereng mlebu tasawuf tapi dereng dados sufi. Menguasai ilmu akidah, ilmu kalam, usul fikih. Menguasai karena gurunya beliau Syekh Al-Juwaini itu ahli usul fikih. Yang ngarang kitab Al-Waraqat. Jadi itu akhirnya mentok gayung kowe. Akhirnya beliau sampai di ujung, aku stres, akhirnya uzlah di Masjid Damaskus. Beliau sampailah mendapatkan mukasyafah, kebuka. Ya memang semuanya harus lillahi ta'ala. Mulai saiki aku tak lillahi ta'ala. Beliau resign dari rektor. Jadi rektor kepala sekolah Madrasah Nizamiyah resign, beliau menyepi kembali ke daerahnya di Tus, daerah Iran saniki ten Mashhad. Yo ngajar biasa, ngajar wis pokoke
saonoe, santri saonoe. Jadi memang bisa kata Imam Ghazali, orang awalnya niatnya keliru terus mari ngono lurus. Makanya kula panjenengan nggih umpami pun nanti enten mboten bener nggih wajar. Oh Imam Ghazali mawon kadang awal-awalnya nggih mboten bener, tapi ojo terus salah terus. Ojo diterus-terus wong keliru terus-terus. Niat sithik-sithik niat ngamalno napa sing ngajeni, napa sing didapat dari ngaji niku monggo sithik-sithik diamalkan. Niki pun insyaallah pun selesai. Napa wahada arfa'u mimma qablahu summa zakara rahimahullah ma yu'inu alal ikhlas ing kadang kang bantu apa ma ing atas ikhlas ya khasiluhu bi qaulihi idfin wujudaka. Jadi hikmah yang selanjutnya nanti adalah hal-hal yang bisa membantu kula panjenengan bisa ikhlas. Napa sing yang bisa membantu ikhlas, dan itu nanti hikmah selanjutnya. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin gunane sekelumit saking pengawasan hikam niki walaupun sebentar mungkin enten sirine, enten nurine, enten hikmahe saged tambahi tambah mantep datang ngambah tumuju datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.